Pasar baru. Pasar Kriyek. Ayo lah dipilih kok. Kesel aja ini. Sini juga gue menambahan barang ngeten iki saged niki. Pasar baru. Ngeten niku kangge pasar Tegalondo. Niku kangge suket niku. Piro wangi, Pak? Betul. Sidak limonan. Murah iki. Nggih, sidak limo. Nggih. Murah. Niki sing larang niki 200. Niki 150 niki balungan. Wah, itu yo. Banyak ini balungan ini kayak itu balungan itu balung medis ya, balungan balung tenanan itu di sini wong itu jajal ya yo iki enteng iki lho janteng kuat iku balungan 200 dolar Niku sing paling larang kali habis niku. Tidak wah iki. Tidak lima. Andek lho niku. Tidak limonan iki. Sidangan ireng-ireng ngene iki di Pasar Sapi Tegalondo. Sawah telunan. Ya wolu. Hei. Pasar Hamil Tegalondo Pasar Baru Pasar baru Tegalondo. Duh. Hey. Tunggu. Durung potoh wae ta. Ayo korbanan. Wis parek le iki le. Parek. Yo. Napa kira kono regane? Apa tuwe? Apa? Yo. Pasar Hami, rame. Pasar baru.
Hei, aja ngono. Ndak wedi engko. Iya toh. Tapi aja iku, aja sanggurine, pas sanggurine ning slentik amban. Di sepak. Ya, yo. Apa yang di? Tahu sama tengku sampai sono. Apa? Wedhus sapi. Sapi. Yo. Sapi ta wedhus? Sapi. Wah. Sapi ku gek biyen wis digorok. Ke ngi. Di sepak. Ku sapi numpak dino sing merlai ku sapi numpak. Yo. Terus gue ada nih ngodol. Ini pan ngodol. Rene dong. Rene. Emel gue. Emel gue. Ya aja. Coba main gue. Aku lagi tunggu. Abu cacang lo kene. Abu cacang lo kene. Tuku karo mate dong. Wis perso bleh to ngupload siaran langsung. Mosok wis ra nguli batu blas. Blas. Nang sawah wae. Nang kontrak sawah. Nang kontrak. Ya wis sehat le. Wis awet to. Dulur mukae terus nang kontrak. Lah masih tawa wis sehat. Wis sing wae sehat. Lah piye kok kae ora sehat. Ta, ya kae bar kae wis suwi temenan wis. Marai radik moyo terus itu. Ya, teko-teko wis hari wis tekat ngono kae. Ngulian moyo nembe mari kene lho. Nene nunggu diem ya. Ya usah diem ya. Dik. Lan di wong. Ready do. Jadi Balas dua lah. Berapa berapa? Betul kok. Betul. Masih tol lagi nongkin lagi way. Orang tol kita lagi di Jakarta saja. Yang sekarang kan lagi saya. Lagi nol saja. Gua mau kaitan kan? Berindikasi.
Tapi tadi tak ngomong negara.